BHBG Cas Panglipur malih kunjuk datang pada sami samangke los dual monggo ingkang badhe pisumbang dono swanten nyawiji kalian kanca-kanca BHBG setunggal paket monggo dipersilakan tasih nyawiji kunjuk datang sedaya para pamirsa para tamu kasekecakno ingkang sami pilenggan lenggah kanthi mardumadikan ing penggalih ngunjuk saha daharan ingkang sampun kaserahaken sugeng pepanggihan kalian Mas BHBG setunggal paket wonten di Korea sound system campur sari bakso komplit Pak menawi badhe ngersakaken menika kagem Mas BHBG menika wonten campur sari wonten di Korea sound system foto ingkang sami panjenengan ngersakaken insyaallah kula badhe sowan panjenengan sowan Widowati babaran saking kutha Yogyakarta saka kidul dhisik Dik Rara monggo kene Rara. Gape Suwera ketemu ya. Nggih Pak Dik Mas. Bisa lale aku. Pak Dik, kulinane Pak Dik kok ya. Dijeluk Mbah Pak Dik. Kenapa apa wis anyar ngono. Aku ki masih isih patut kok. Iya, Mas. Nah, masih Mas deringan ya. Kembali ketemune kalau Pak Bios banget ramor aku ya. Iya, 5 tahun. 5 tahun. Aku ora tau payu kok. Kula mboten jenengan jak jenengan payu kula mboten dijak. Arep tak jak mlakune Karanganyar, Jati Praja terus. Yalah. Won sowan wonten dalipun Pak Nyoto sekali Ibu Tarti. Saderengipun ngaturaken kula nuwun sowan wonten dalemipun Bapak Nyoto kalian Ibu Tarti. Wonten ing Watu Sigar. Watu Sigar. Watu Sigar. Ngawen. Gunung Kidul. Cas Panglipur lagu kapisan ngudang anak lanang karo anak lanang wis dadi nganten digudang. Monggo Mas Kardi ingkang badhe pisumbang dono swanten sing ket mau arek bawa iki. Niki sik ajeng bawa. Monggo Mas. Ayo Pak De. Anakku sing bagus dewe Mas Andika ditudang Pak Nyoto anake loro wedok ora bagus besok pinter sekolahe wis pinter wis sekolah werjo ning pertambangan langsung nanggap baja hitam. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere. Wis pelaku bener wis kerja terus di bojo. Bojone Mas Andika seorang YouTuber wala konten kreator ya. Sesuk awake dhewe dikonten. Oke rene ya. Ora lho jenengan ora ngejak aku lho kok. Sesuk papat meh dadi 5 ndak kowe anu wae. Papat 5 sesuk dadi 10. Aku nggo penyanyi tak gudang terus sing rodok enom-enom tur cilik-cilik. Kowe kae nggru karo penyanyi lemu seneng ora umum tadi. Langsing-langsingi. Sing termuda dari sini, ini termuda. Ya, ini juga konten kreator juga. Ini juga termuda. Ini tertua, ini tertua. Tertua, ini paling tua. Yo, ini masih TK. Taman Kawak-Kawak. Kawak-Kawak. Yo, dicaspi Panglipur sing alus-alusan. Monggo Pak Tukimo. Tenan kok niki. Sesuk kantun nyuwun kados napa njijing kula kangge saron tenang mawon. Iya, enggak. Cep meneng
kira teko kene ning banter. Tenan, aku anggen ngejo kowe teko nek kene bahagia, Jus. Nggone kleru. Oh, kleru. Sherlock tak keke mbuyutan kono ing kapok. Kebablasan ngulang kono. Piye-piyene sak kru suka duka, sing penting aku entuk job tak jak ngono. Masuk. Aku job yo mung iki wae. Kru yo gareng. Yo kono akeh. Ha. Napa? Wis gawe urung. Gawe apa? Anak lanang kuwi mau lho. Ya urung, Tenane. rabi be ya urung kok. Mosok. Mosok urung gawe. Kok ya kepo men to jenengan. Aduh, tahu nek Rahasia dong. Masuk wae kok. Putra Nusantara kunjuk dateng Panyasami setunggal Widyawati Dik Rara. Wah, iki wis lekas iki. Oh nggih, monggo. Kepareng matur kalian Pak Baja Hitam Campur Sari BHPG badhe nyekar Nggih. ning
Apa request sik nggih niki Request. sinarengan Nggih. lajeng Lestari. Lestari. Mengke kula nyuwun bonuse nyekar kalah. Oh. Judule kalah duet kalih kula. Kula Oh, nggih. sinambi lungguh. Oh nggih mboten napa. Terakhir sing Nggih. ketiga nggih. Nggih. Mengke miki mang paringke mrika. Oh, Kula karo paring. lungguh. Nggih, Kalih nggih. among tamu. Nggih, Nyuwun ngapunten. Mboten napa. Mengke Mbak Tarni nggih nyanyi mboten napa. Mboten. Nggih, jenengan. Ah. Won Won mekaten nggih, Pak. nggih matur nuwun Pak Nyoto. Ngaturaken panuwun kunjuk ingkang mengkugati Pak Nyoto menika nyuwun lelagen nggih setunggal sinarengan kaping kalih Lestari. Bonusipun nyuwun kalah menika duet kalian Pak Nyoto lenggah wonten ing ngajeng lajeng vokalipun mangke Mbak Latifah ngadeg diri. Ya Dik, Caca monggo kadang-kadang BHBG. Aku nek pedhok kowe saiki dadi semangat lho. Kenapa? Iki ora iso menggerakkan badanku. Aja kaya mengkono ki, Dek Rara ki capek ya, Mas. Iki tak takoki mau dusta. Nek Mbak Cacahe bedu majuno langsung gerak. Aku ya nggumen. Lha ora kan gerak piye lho? Daginge samene nggo mlaku lho, obah kabeh lho, Mas. Iki jane ki ora tak goyang kene ngobah dhewe. Aku nggumen. Sakek kok kan daging ya. Ngene obah dhewe lho. Ya obah dhewe iki lho. Untung ora gebeleh ora. Boleh. Untung kowe iki mlayu ndelik. Ngono nek kekurangan ya geret. Lho, sing wajibe dibeleh kan ya laki-laki. Weh, aku dhewe mbreh wedok kok. Beh, Mbreh wedok. kayak kudu wedhus ya, Mas. Permintaannya apa, Mas? Permintaan jasa sinarengan. Lestari. Panugi Lestari. Pakai bonus. Bonusnya kalah. Kalah, duet. Sing niki sing di omah. Oh, Duet. nggih. Bonusnya duet apa duet iki mengke, Pak? Oh, duet. Duet. Oke, tak jelaske sik kok ndak kowe parani ora. Bonusnya duet ora duet. Bonusnya lagu. Lagu, Nggih. ah. Badhe duet, Pak. Oh, nggih. Oke, Pak, saya ngajeng nyekar, Mas. Oke. Seperti itu. Niki disukani Kang napa rumiyin? Manut awakmu. Niki langsung. Dulu langsung. Mboten napa-napa. Mboten. Wow, lah ya niki ya Bebas, disesuaikan usia kok ya. Iya. Dangdutan iki ya paling ora ki ya sing nom-noman ngene iki ya, Mas. Noman iki sesuai. Nek Saya tuwa-tuwa nom- ngono kuwi kowe, tuwa-tuwa. Latifah Sepo-sepo tuwa. ngono ki Latifah iki paling ora ya mujibat ya, Jiwat. Pak. Ngono ki. Pak, ngujiwat ki, Pak. Mujibat Iya. paling ora nek aku ya dangdut sinarengan nglontok. Mbah. Gustalah. Mas, Ya, iya. pilih jeng sonten, Mas. Gustalah ya Allah. Jan. Ngene iki yo jenenge penyanyi kok ditinggal jagongan ngono ki yo kepiye ora. Iki simbahku Oh kok. nggih. Aku malah dilokke nganti ora ngerti dikira-kira Latifah lamur. Ora. Padahal yo Lah ngersake jenengan ngersake napa nderek. njaluk sangu, Mas. Pokoke kula jenengan ngersake menapa Napa? niki dari kula puter kula puter. Putut manggung, mumpung enten sindene niki. Niki sindene ki bilung. Enten niku Mbak Kristin niku pun nglontok. Kowe tak timbange takon selawat bordah ho milih ndi? Sithik, ya sithik, ampun. sithik, sithik. Mas, mbok ampun repot-repot ngoten to, Mas. Wis santai ae. Cair karo bose kok. Dasare bose iki ya lunyu. Ngapunten nggih Pak niku gadah ilmu gendam lho Pak. Aduh nek malah gegendam. Salam Mas Mbah. Mas. Simbah ki piyane moh kula rezekine sangkan paran. Alhamdulillah. Gen laris, Amin. diparingi sehat. Amin. Nyuwun lelagone Sragen Rotok Wayeng. Wah. Apik iki mesti. Warung sing Sragen loro. Sing penting dius. Sragene loro. Sragene Ora loro. kondisi, oh. Sragen-sragen. Sragen. Nah, simbah legah iki. Kula joget mboten Mbah Kung, joget ya Mbah Kung. Nggih. Wah. Iki pusakane iki lho, wong iki ora usah njaluk. Ora usah. Iki lho ora usah njaluk. Iki engko urut Pasang rai melas cair. cair. Padahal mau ndudut siji lho. Bareng aku mara loro. Lah dipacake rapalan terus loro. Iya, langsung. Nan aku sesuk berguru. Ayo manut, ayo dicasi. Sragenan, Mas. Sragenan sik, engko gen gayang permintaan sing di omah. Engko sik sing penting Iya. simbah, engko simbah sik. Sebenarnya disukani sing gayang riyen. Aku ora nembung to.
Mbah Kianto Iya. tenan piyaine Nyah, nyah. putrane dadi kabeh. Alhamdulillah butuh mantu mboten, Mbah. Maksudnya latihan lho nek aku ngono apa yo Dulu cocok. dibedil ngono. Aku kok kurgo tumbal. Tunggal. Wah, Mbah Kianto iki. Kula nyon tinggal katresnan Yo, mawon. monggo. Di Garape- ongkekke. Sing seragenan banget lho, Nang. Iya, sing seragen banget. 200 lho Nang, ora baen-baen lho, Nang. Rong lagu lho nang ora baen-baen. Pak Nyoto sabar, mungkin tak caosi iki. Yo. BHBG. Harimau Maya. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggi Nganggo mandek ya, Mas. Wah, jadi aku semangat banget ya, aku ora ngerti dadimu, Pak. Engko dadi aku ya, Pak ya. Wah bahaya latih pagi nek ndadi ku ora gur ben-ben, Mas. Arek dadi ruki iki wis rasa dadi. Angel nek kuwi wis buntet, Mas. Ora iso kelebon. Wis buntet Mas iki. Angel. Monggo menika pun buntet kabeh. Ya ora. Apa kowe? Oh, mosok ya buntet kabeh. Oh, tak kira buntet kabeh. Nek latih pagi jek iso kelebon. Oh, iso klebon. Sik iso. Iso klebut apa? Sik. Ya. Oleh ora ya tekek ya. Tekek, Bu, kidulmu buntet, Pak. Kepiye teki? Masuk ke. Ojo lali pawelingku.
baja hitam buka belum. Mandek neh ya, Mas. Janten ana iki anggere kepethuk aku mau mbok telas ya, Mbak. Aku wis saiki bagus to, Mbak. Ben gondrong. Lihat tuh langsung pangle. Lebunan BRI tak doli nganggo rambutku. Apa iso to, Mas? Iso. Lah, ngerti ngono lah nggon aku ya tak kerok to, Mas. Apa kowe duwe? Nggon iki godekku iki lho, Oh, Mas. tak Godek rambutku. Lah kae lho tukang ngerok godek. Aja to, Mas. Oh, bayar BRI yo nganggo rambut iki nek ra. Tak bayar rambut kok. Pono Tenapi. lho. Yo, pokoknya sing tukang ngerok godek rene dibayar ndak yo. Ah, apa ya payu to, Mas? Maro nonton kahanan. Gene payu to. Payu kandhane. Ora sak kulite to, Mas. Ngono nek sak wonge ya genah payu nek. Payu diborong pisan. Yo. Aja lali pawelengku. Setunggal panjenengan kali Mbah Gianto mboten kantopen ngaturaken wilujeng rawuh Pak De Paijo sekalian Ibu. Kula malih kok Pak gondrong kula tak dol. Yo. Nggih. Tasih nyawiji kula sarenjang kanca-kanca BABG saestu mawantu-wantu Bapak Ibu ingkang bidal saking mriki badhe mawisuda tasukar monggo menika setunggal paket Mas Baja Hitam. Dekor ya, sound system campur sari, alat meja prasmanan, kursi kabeh utuh. Ora larang, sing penting gelem nang warung bakso. Akan saya bantu. Oh, keprok iku. Harina le, sawo. Mandra. Permintaan sinarengan kabeh arsa engko ndak bengok kanggo Yan Mandra. Yo, cas pangesuwan di Kristin. Sudah satu. Nggih. Iki karek mlaku bebarengan. Sinarengan. Sinarengan. Sing ngersake wau Bapak Mandra. Sing di omah Pak Nyoto ngersake ning Mandra mah utak-utik kudu diputar WAC tak Casindra. Nggih. Sinarengan rumiyin nggih Pak Mandra. Pak Mandra sinarengan. Terus Mangga Lestari terus mau duet. kalah karo Mbak Rara. Ayo, casi sinarengan ndak kesuwen. Gelak ngantuk Mandra. Monggo Bapak Ibu kasih kecaan pilenggan. Anugi ngresepi sugotengan sampun kacasaken dening Pramulati. Menika wonten soto bakso, setalipun monggo katur mlebet wonten sasana buku.
Sampeyan koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko bebarengan matur suwun wis kancani Asik. Mandra Bowo. BHBG. Wah, asik Mas. Munggah Dik. Ini ya Mas. Iya. Ben ketak Dik. Dhuwur kono ya iso Dik. Sampai
Setunggal kaping arsa dhateng panjenengan sami menika panyuwunan jenengan menika tasih wonten lestari lan ugi wonten kalah lan wingging njaluk pemerah ditulis nganti lali ya wong. Tasih nyawiji kula sarenjang monggo kasekecakno sedaya para tamu sami lenggah. Kanthi martumati kami menggalih sugeng papangan lames BHBG baja hitam bocah kemblung setunggal paket jinaket sugata saking Krido Muda-mudi Tumaruna ingkang sampun nyawisaken dhaharan lampinanipun sawetawis panjenengan lenggah kanthi martumati kami menggalih semela atur samangke langsung kemawon lumebet wonten ing griya Bogo kasuwun dhahar sesarengan. Tasnya wiji kula sarenjang sowan malih. Ayo Dek Latifa, ada permintaan lestari. Terus tadi sing belakang opo ya iki? Gak boleh tahu ya Ben Maris. Wah nenek kowe kepethuk aku santai aku wong wis jinak apa. Oh ije. Kowe tok ngene aku tenan. Ngene. Pripun ngeten-ngeten niku. Klumpukke. Aku ki tak wong kene ning aku halus. Ije. Karo Kristin halus aku kok. Kristin sok nyengat ngono teko ndene. Weh, kowe telat. Ora. Iya. Wih. Nggih. Bantah Ngapunten aku kula kok wau Pak. sik telat nggih Pak nggih. Oh, ya. Kula pun neblas mriko ya Pak. Nek. Nggih. Pripun? Ojo, Pak. Ola pripun? Potongan baru kok, Pak. Nggih to. Dik, Oh. apa Mas Oh, ngono ya? Kakak. Wong kaya ngene Kakak. Iya. Iki jan. Lah nggih. Aku anggere wong ayu-ayu ngene iki ya bingung kok, Bu. Ning awake dhewe tetep tambah. Ayo iruse. Nah, dong nggih. Santai ae ra. Ije. Besok ndobel ora, Bu? Ora oleh. Ora oleh. Bojoku tak tarik ndobel ora oleh. Ya wis. Ibu ingkang pundi Ibu? Lah, Ibu? cilik kae. Di mana? Di mana? Lah kae ngatung irus Oh, kae. ije. Dodol bakso. Oke, Dodol bakso. ya. Semangat Ibu nggih. Dicaosi panyuwunan lestari nggih. Oh ya, nggih. Tadi requestnya dari Bapak Bapak Nyoto sing kagungan Bapak Nyoto. dalem Nggih. kagungan kersa. Mangke kalahipun duit kalih Mbak Rara. Nggih. Langsung dikasih lestari monggo Kang Mas.